mau Mas Jo Klitik ya kepareng nyusul. Sampun rabu. Sampun ya mesine. Mas nyuwun disrampatke Mas. Mas Jo Klitik ben minggah Mas mriki, ben lebet mriki. Ayo Mas. Ayo. Manduro. Sik iki tak turusen anu ya. Wah. Boten iki namung winates kok nggih, winates kok nggih. Ayo Mas. Ngerti kono metune saka kono lho. Lho masa Mas Jo Klitik lambine ijo, tibake Pak Satpol PP. Nggih, mik-mik. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokallah. Salam hormat dumateng Bapak Bupati Kang Giri. Nggih, sedaya jajaran wonten ing Kapranatan Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah Kang Giri munggah men mboten digaweke serampat. Nggih. Kula malah gaweke serampat. Ha ya nek Pak Giri munggah disrampatke kualan to Mas. Kula penak dagelan diundang serampat dajal bupati medun king mobil nyang tabu serampat. Ora tuwe pang karo Satpol PP. Matur nuwun Pak Giri, matur nuwun. Alhamdulillah Bapak Bupati lenggah. Nggih. Niki mujudaken bahwa bapake wong Ponorogo yang selalu support dan peduli untuk budaya Ponorogo. Niki reyok mulai dari awal Ramadan. Nggih. Digelar nonstop ngantos sahur. Nggih. Nanti Pak Bupati bingung goleke sahur. Nonstop tanpa henti. Tidak hanya di sini Mas Jo. Seluruh penjuru Ponorogo juga menggelar reyokan. Alhamdulillah, reyok sudah digelar, wayang kulit sudah digelar. Ning sayang siji. Pripun? Reyokan gede. Nggih. Wayang kulit gede. Nggih. Ning kok ora nganggo dagelan iki ngopo? Aku kok gumun. Kamu kok kula ku nek dijawab Pak Bupati mesti mboten saged. Sik to Le. Nggih dawuh ndi Mbah? Anane ora nganggo dagelan, nggih ora mengingat dan menimbang. Jenengan ki wis lha ngene iki mrongos kok ngundang dagelan. Anjenane yo ngengkel. Ah piye? Dalang nu ngeten iki ragat go lampu. Dalang ora go lampu piye iki? Hah? Oh, udan mamah iki wayahe dhewe-dhewe wong iki yo nanggapi atur jenengan kuwi mau. Angke. Ya sing tak suwun nek mung ngendikon mas sing tenan aja nganggo topeng lho ya. Iki leres. Ha ngelem nyang bupati ku terus nganggo topeng ini. Wah, mboten. Iya cek dhewe. Topeng ning topeng kejujuran. Ini harus kita tanamkan. Mula alhamdulillah menika gelar wayang kulit wujudipun lampahan babat reyok Ponorogo. Reyok Ponorogo. Jumbo kalian kata-kata reyok Mak Cangi. Malah rada ekstrim kok Mas, reyok Ponorogo gugat judule. Ha nggih, mula nah ngoten lho Mbak. Wah, jan dualang wis
kodang kondisi ngerena-rena nek telumpah sisan. Lah mboten ngoten panjenengan niku Pepunden Agung lho. Dalang niku paling sepuh panjenengan lho. Lho kok nganti lampu irit niku napa? Oh kowe iki berarti kowe iki ya katarak ning ngarani aku tuwa. Lho lha napa? Tuwa iki ra umur. Nggih. Kene nang dhuwur tuwa. Lah terus? Kene ngisor. Ha ra iso. Ha ra iso wong. Wong dhek iki petuk kulae priksa kencing manis niku iso. Karpe tuwa napa mula. Alhamdulillah Mbah nggih. Nggih. Masih pun. Nggih. Para-para punggawa agung lenggah mboten ngira-ngira raos hormat kula. Pramila wonten Pak Juda Kepala Dinas Pariwisata lenggah, Pak Sindu Prawoto nggih lenggah. Niki kasengkuyung para-para seniman riyok dan yang lebih istimewa penabuhe kanca-kanca riyok nggih kanca-kanca dalan. Kancane dhewe. Niki. Tur ora mikir nyangko apa-apa. Nah, aja perlu tepuk tangan mergo niki mung pengiritan. Dadi betan. Boten pengiritan. Ini menunjukkan kepedulian kita. Meminit perekonomian. Dadi toleransi dalam menapa menika apresiasi budaya. Leres. Aku nek madhep nyang kelir kok ora menak to nggih. Kula ki dangu mboten kempal panjenengan, Mbah. Kula alhamdulillah Pak Giri. Suwe ora gesekan karo kowe iki. Nggih, nggih. Kula mong ngene ya, Mas. Dawuh. Bengi iki ki aku nyuwun pekanti banget marang panjenengan kang kawugan. Rene iki ya ning dagelane ki ya dalang pirang. Aja diwatesi wektune jam 12. Jenenge wayang ki ya satu malam, oke? Oke. Insyaallah. Oke. Sampai sahur. Amin. Ah niki Pak Mas Sindu, dadi aku kok nek omong ora kesusu. Alhamdulillah niki cara gam ngoten Padang. Padang. Kang Giri sampun ngendikan, sampun dawuh. Oke, sampai sahur. Dadi niki panitia ndang nyepake warung sing cedak-cedak ndi iki. Cara karepe ngati ngoten tetep teko sahur, Mas. Iki Padang nek aku. Iki sik urung pati Padang nek urung Mas Bambang ku cair. Betul, betul. Terus menika namung napa nggih? Sentuhan rohani, Mbah. Nggih. Kula kalau mau wonten margi, kula niku seneng dengan kata-kata reyok. Reyok menika wonten artikulasinya yen mungguing kula lho, Mbah. Pripun? Reyok. R E Y O G. Ha. R. Rasa siji lan sijine kabeh sak nuswantara melu duweni. Cocok, bener. E. Sampean kok oleh setelan to Mas ning ngene. Oh iki ketara njaluk dumduman ngene iki. Ora. Iman emanen mergo iki harta warisan yang harus kita pertahankan. Betul. Lho. Ye. Yang harus kita hadapi, kita harus punya prinsip bahwa reok milik Ponorogo. Oke. Betul. Cocok. Oh, ora sah wedi. UNESCO sudah mengakui bahwa Ponorogo yang mempunyai reok. Betul. Oke. Ge aja lali Kang Giri ya aja reokan wayangan ming sewengi tok nganti selanjutnya tetep ana agenda ngene. Cocok. Ngono. Kuwi nek jabaramu nggih jeneng reok. Nggih, Mbak. Nek sing asline wiwit saka Eyang Tuwana Sewandana nalika nyapta. Jeneng seni riok iki mau R E Y O K. R E rasa. Nggih. Ene eling. Nggih. Yene yekti. One ora. Gene goro. Rasa eling yekti ora bakal goro. Mula eling marang panguasan Gusti, mesti perlu pejabatnya ora gelem korupsi. Rakyate ya mesti apik rukun-rukun. Setunggal malih, Mbak. Apa? Nek eling Pak Nadiem Makarim tetap mengajukan riok sebagai yang nomor satu. Satu. Alhamdulillah. Okay. Amin. Pon, pokoknya melu seneng ngeten iki masyarakat Ponorogo pikantuk hiburan. Okay. Dan saya mengakui ini awal-awal kita menggelar riok, menggelar wayang kulit, maka dari itu acung jempol untuk Bapak Bupati Ponorogo. Ini. Riki, kena kanggo percontohan, nggih mboten teng riki tok, Mbak. Mangke nggih keliling. Ah katite lak kanca-kanca riyot per kecamatan mliginipun ngantos desa anggih sampun digelar. Ah nanti kanca-kanca dalang nggih ngoten. Per kecamatan mangke nggih dipun gelar. Kecamatan gitu. Per kecamatan. Oh, berarti sampun diwiwiti, Mas. Insyaallah nanti berlanjut. Ngaten Pak Bupati nggih. Ampun. Jos. Ning ampun damel dagelan dosa. Enak jok lidik dagelan ini ngelak ngelok ini gini ya dapuh reneng iyo
sindene ya ning iki manpaktake. Niki suwi rapet tok sinden ngeten niki kula. Model kok tau jenengan milih Mas. Loh, sing cilik, sing sedang apa sing gede-gede? Wah, kula wedi nek milih mbayar e. Lah pripun? Alung manut panjenengan mawon, kawan panjenengan kok. Niki ngiras-ngiras nggih, Mas Joklitik, Mbak Yatno, mumpung sasine poso. Sasine poso, sasi becik, wulan religius. Tembange ya sing cocok karo kahanan. Yun pepeling nggih. Yun pepeling nggih. Derek. Monggo. Ha iki nek iso lagune dikempot iki. Wah. Monggo. Setunggal wulan niku sepinten lamine. Monggo sami ngayahi hukum agami. Kong, dicikempet. Sik kong. Mbah. Bayar no. Jangan tak bawa dhisik aku. Oh, bawa oke. Cocok. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Sik. Tip barat tepuk tip nggih. Lah bawane apa? Anu, apa? Dandang gula. Aja dandang gula. Sapan tok kae? Heh, sepatu wae ning ala. Ya mesti takon nang gurune. Takon nang gurune. Sugeng rawuh Pak Dewan saking Trenggalek. Nada pelok, Gil. Sugeng rawuh Bapak DPR saking Trenggalek. Turut Bang Ayu Bagyo. Wah, nggih alhamdulillah. Tepuk tangan untuk beliau. Matur nuwun. Pokok. Matur nuwun. Cekang, Mas. Kulo mboten kula sing bawa dinas sing nyawer. Jenengan niku nek upami mboten wonten langsung dawuh teng kula mawon. Ngapa kuwi? Kok ming sawer nyuwun Bapak Dewan wonten mboten Trenggalek. Maksud kula niku ngeten, nek panjenengan dawuh kula sing makli nyuwun rika ngoten lho. Nggih. Wah, iki ya mata aji pandremisan iki, Bang. Pagedaman, Mas. Iya. Enggak. Nani. Kangen pasur yang patuko. Lah, buat tangan Pak Bupati, ya. Tadi cakepane diganti. Kanjeng Nabi. Kang angon langit lan bumi. Angger Pak Bupati kok seneng nembang iki mesti campur sari, payang, riok mesti mlaku. Urung karuan. Nggih, merongos pirang-pirang taun. Jenengan niku kula iwak. Budaning berkalan ngemu. Kula koyo pacare jenengan to, Pak. Luangkul barang kangen toh jenengan. Iya. Teh jan. Endah tan kinoyo ngopo. Lo namung pesen setunggal kang giri. Macan kok pun rupane ben ngoten mawon. Mboten sah bola bali anggar ganti bupati jicet. Ganti bupati niku macane nganti sambat lho. Macane ndi? Ben tak gawe putih kayak maksudku ben netral. Jos kados panjenengan netral kekasih Gusti ingkang Maha Luhur Kanjeng Nabi nyuwun margi tresno lahir terusing batin kita beri opos oke sitok nih monggo sak senengnya penjenengan sapan tuk wahyuning Allah yodumillah mangulah ngilmu bangkit. Pak Bupati nyun Pak Apun kok tembang apa nopo sok sobo kafe nopo sebuah boten kok ya. Wong beliau iki ya piyayi mersudi ndang kabudayan. Maksudnya anu, biasanipun lak sakit dinas pariwisata nek wonten napa mika pembinaan. Boten wonten napa jalan supe sok supe ngeten iki. Kosong lak mesti wonten kegiatan ngeten ya. Lah, bagus jakete klopeke, Pak. Tukang. Bangkit remah ngukut kukutaning jiwanggo yen mangkono kena ing aranan sepuh lire sepuh sepi hawa
menawa seluruh ning atunggir. Suka mas ojo dibeloki, mas ojo dibayoki. Kumu kutu ngerti coro ojo ditinggal kapribat dan ketimuran kok ya sing iling dik iki budaya. Are-are ngiri men to. Pripun? Ingkang nyekar nge pepunden. Nggih. Beliaunya itu Bapak Bupati. Lah kok ning sak sambat tok. Ke Kambang Sulik kumandang suarane. Tuladuli kepena utine. Utine mung drenyuake ba. Renglan gentong ke tipung suling singga gendang ame. Suara suling kumandang suarane, tulat-tulit kepena unine. Unine mo renyo akeba, renglan gendrong ke tipung suling sika gendane. Ojo ditinggal kapribat dan ketimuran. Mbok yo sing eling dek. Iku budaya. Pun matur suwun. Suwu itu antik men. Ini ki ketorane dudu rombongan ki. Terus sakar PDW. Tapi tidak apa-apa. Berbeda-beda tetap satu jiwa. Bumi Ponorogo tetap kita pertahankan. Luar biasa, Mas Jo. Pak Bupati, upo mau enek salai sidik konco-konco pengrawit ki rapopo. Karena ini bukan pengrawit yang asli. Ini jalang-jalang nom kabeh niku. Niki senes sing asli Pak. Kula murat marit. Penjian menawi pirsa ingkang asli. Saya murat marit. Ya ora kok ya. Pak Judah. Kanca-kanca sinoman sing nderek nyengguyung iki Mas, Paguyuban Mandura. Nggih, mbah nuwun, mbah nuwun. Nggih. Nika wonten palik-palik kula Bapak nggih wonten nenggah. Wah, tiga serangkai iki ngidulan kok nggih. Para pendhidhik. Nek nganti palik kula nggih wonten Bapak wonten kok nganti kula mboten nusul kok ya wirang. Wah. Sajake wong sing tuwa gumregah kok sing nom ora cancut lho. Mbah kula lenggang iki mbah kan nopo jan wis. Saat ini gadah sampingan nopo mas? Bakul ciu sik ini aku tuh tahu rasanya jari ponaan ora bakul ciu neng bakul jowo aku tuh dikenah ke ciu yang dimaksud ke apa itu cinta itu indah untuk Ponorogo cintanya Mbah Yakno selalu indah untuk kota Ponorogo.
Ngoten kok ya. Jenengan iku susu nesu. Ora nesu ki besok tanggal 21 mulih aku ya 8000 kok. Enaknya langsung sing nanggap musuh jenengan ya pangkat di betet ya ini ya di pasannya aku lah oke waten kak diincipi mulai oke sindene sindene sidake nge pepelingnya disidake disidake nge oke sasine poso kok nge amin barokah betul sangat nge bawa nge mas betul sangat langsung mawon langsung mawon buka kendang ayo mas weh tase tase ini kok anu pribun. Oh ada yang mau nyumbang suara. Wow, geng. Kageman, kagem bawa, nopo, kau belum kepiling ya. Kingklong, kingklong, numpak antong. Dun, klingklong, tak raya saingan kantong bolong. Tapi lalu semarang ini ada pulang kantong lebang kantong. Desti, geng, Bulong, geng. SMP Putih dok. SMP 20. Wah, oh, luar biasa. SMP 20. Geng, sok panggil nek pas metro ngetan. Oh, nah. Geng. Berarti di SMP sampean tuh sudah ada ekstrakurikuler untuk pesindenan. Geng. Pak cocok. Oh, Karawitan. Geng. Hebat. Luar biasa. Sudah diterapkan tiap sekolah-sekolah wonten pelatihan Karawitan. Geng. Mugi-mugi mawon Mas Jo. Nggih, dawuh. So ben niku nek cah-cah pengin sekolah seni niku rada ado ning Solo, rada ado ning Yogya, ora ado ning Surabaya, ning Ponorogo yo duwe sekolah seni ngoten. Alhamdulillah. Niki nggih pedalangan wonten luar biasa. Nggih, amin Allahumma. Karawitan wonten. Nggih. Pepeling ya, Nok? Nggih. Nggih. Kusek to pepeling yo pepeling sih, resi rokoke Pak Entel kula. Sing ngisini. Go. Tegas no mboten lek niku. Mas teh ngeten iki purun mboten? Gelem. Gelem ora tuku. Iya. Gelem ora tuku. Pangsane. Ayo, monggo Mas. Buka kendang nggih. Kene dhewe ngenteni batine sundukan kok iso. Bonange Mas Widu. Ha ilaha illallah, ilaha illallah, ha ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, gawe pangeran salat dadi cakake ngakopo limang waktu kudu tansah dicoba ati sing omah pasen omah iki sore lho luwe sampurna yen berjamaah syukur Sampai jumpa di video selanjutnya.
Nduk Desti Aulia, okay. Mas Joglitrik, Budi matur nuwun, sami-sami. Gandeng winates wekdal. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten. Sembah nuwun sami-sami. Suka parisuka tedhak winangsulan saged kalajengaken mangke. Goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten niku sik enten goro-gorone. Nggih. Nyuwun pangapunten pramila kedah dipun lajengaken nderek-nderek memuji mugi-mugi jaya Ponorogo, jaya Riok dan sukses untuk semuanya.